Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepisanan ayo padha ngaturaken puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala amarga saka rahmat lan berkahe awake dhewe isih diparingi kesehatan lan kesempatan kanggo isa kumpul ing kene kanthi kahanan sing apik. Selawat lan salam muga-muga tansah katur marang junjungan kita Nabi Muhammad SAW sing wis nonton umat saka jaman peteng menyang jaman sing padhang kebak ilmu pengetahuan. Muga-muga awake dhewe kalebu umat sing oleh syafaate ing yaumul kiamat. Amin. Saderenge kenalke jenengku saha tuahnya. Ing kesempatan iki aku arep nyampaike sesorah kanthi tema pentingnya pendidikan kanggo masa depan. Kanca-kanca sing tak tresnani, pendidikan kuwi penting banget ing urip kita. Kanthi pendidikan, kita iso entuk ilmu, keterampilan lan uga bentuk sikap sing apik. Pendidikan ora mung sinau ning sekolah, nanging uga babagan carane kita mikir, tumindak lan sesrawungan saben dina. Ing jaman saiki, pendidikan dadi kunci utama kanggo nggayuh masa depan sing luwih apik. Kanthi pendidikan sing apik, kita isa luwih siap ngadepi perkembangan jaman, apa meneh teknologi sing saya maju. Mula saka kuwi, kita minangka pelajar kudu nggunakake kesempatan sinau kanthi apik. Kanca-kanca, isih akeh wong ing njaba kono sing durung isa ngrasake pendidikan. Iki kudu gawe kita luwih bersyukur lan luwih semangat sinau. Aja nganti kita nyanyake kesempatan sing wis diwenehake. Kejaba kuwi, awake dhewe uga kudu duwe sikap disiplin, tanggung jawab lan ora gampang nyerah nalika sinau. Amarga kesuksesan ora teka kanthi cepet nanging kudu lewat usaha lan kerja keras. Ayo padha nandur ing awake dhewe yen sinau kuwi dudu beban nanging kebutuhan. Kanthi sinau sing tenanan, kita iso nggayuh cita-cita lan gawe wong tuwa lan guru dadi bangga. Pungkasane aku ngarep-ngarep awake dhewe kabeh iso dadi generasi sing pinter, duwe akhlak sing apik, lan iso gawe perubahan sing positif kanggo bangsa lan negara. Mekanten sing iso tak sampeke, nyuwun pangapunten yen ana kesalahan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.